Muni antil cangkemmu. Lha iki ora ngomong apa-apa wis arep ngantil ta. Ora ulung sampean ajeng maido ngene ta. Saking mriko niku wis ulut. Do kelolo-lolo atine sing Mang Paido. Aku sampean saniki ajeng maido dul mogati. Mungsuhmu, Antasena, kula kalah ajeng napa? Iya kok sik tak takoni. Kok iso kalah? Antasena iki sak anakmu kowe iki Pak Dene lho. Ditonton wong pirang-pirang kok Durmagati kalah nek cara aku isin. Kula kok biasa. Ora isin. Lah, isin apa? Belang niku anane menang kalau kalah. Nek pancen kalah ajeng napa? Adi budidaya menang ya ora ijo. Pun, saiki ngaten mawon. Kulawa kon mulih bener ngendikane Kang Mas Sultayu. Kulawa kon ngaku dosa. Kalau sing gawe urip selama hidup niki munggo sesuk durung terjadi belang Bratayuda Binangun. Nek belang Bratayuda Binangun Kulawa mati niku mestine sesuk iso do munggah Cualga lan nyemplung neraka. Dene nyemplung neraka, sampeyan tok mawon. Ampun ngejak Kulawa, sampeyan dadi intiping neraka wangun. Ora omongan karo kowe.